Lah dhuwur mburi iki lek cara isarahe, Mas. Ngene iki akhire sing wong pengalamane saiki to rusak karena apa? Menungso ini rusak. Gara ditilai dipandang moto. Kasaping mripat dipandang sesuai keadaane alame menungso ki piye kelakuane. Kuwi kula niki kan anak masan to, Mas. Nah, yo kene biyen iki garung karusak. Ana kayu winong Mas nang kene gedhe kayune winong. Wong Islam ya kuwi mang, ya istighfar, ya tahlil, maca surat ikhlas kuwi mang nek wong Islam. Lah lain-lain karek tinggal terserah keyakinane Gusti Allah luwih bijaksana. Di kesempatan kali ini kita diantar Mbah sinten Mbah asmane Mbah? Mbah Singo karan Mbah Mukimin. Mbah Singo karan Mbah Mukimin. Nah, di sini kita diantar di sebuah makam keramat yang bernama makam Mbah Imam Slamet. Nah, Mbah Kiai Pendat karan Mbah Imam Slamet. Nah, itu yang disampaikan beliau. Nanti lebih lanjutnya kita tanya-tanya terkait makam ini seperti apa sejarahnya begitu, dan kita akan memasuki makamnya ya. Monggo Mbah saged diantar. Mangga. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku susun Mbah Kiai Imam Pendat karan Mbah Imam Slamet asal mula saka Jawa Tengah. Duduk salah wonten mriki zaman Nepang rikala zaman sakderengipun rondo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La wala quwata illa billahil azim. Astagfirullahaladzim. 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 La wala quwata illa billahil azim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi waladdallin. Rabbil alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita iki kawar kewapel wong ya bismillah. Iki ana tutupe nang kene iki. Neko-neko karepmu. Kate uji apa wae Gusti Allah ngijabahi. Biarpun syukur ratu, syukur segala macem kabeh dianu diterima karo Allah. Masih banyak Mbah yang memberikan sesajian dan mengkeramatkan lokasi ini. Ya banyak. Ya orang itu ya gimana ya, ya segala minturut adat atau kesenangan atau hobi kemareman kuwi ya siji-siji Mas. Nah, wong Islam ya kuwi mang ya istighfar, ya tahlil, maca surat ikhlas kuwi mang nek wong Islam. Lah lain-lain karek tinggal terserah keyakinane Gusti Allah luwih bijaksana. Segala macem mbah iki ya nrimo wae kabeh iku ngono. Trimo. Tapi besok ya anak bagiane dhewe-dhewe lah. Nah, iki lek cara anu watu dakon ning iki dakon. Lah niki nurute iki mang ning kono kemang Mas. Ning sanding kendi kono mang Mas. Ngono. Ati nang kendi kono mang kula ning kono kan anak watu gedhe Mas. Watu dakon. Yen kuwi ora jangkep kaya dakon-dakone bocah saiki. Ya jumlahe dhuwur pira 5 apa pira ngono kuwi. Ya. Jaman watu dakon saiki kan ya jumlahe oke Mas.
Dadine jumlahe 10. Nah, 8 tengah ngono kuwi. Nah, iki sak pengawale, Mas. Pengawale niku Mas kulon kuwi, Mas. Nah. Kulon kuwi, Mas. Nah. Kulon kuwi loro kuwi Mas pengawale. Oh, ada 2, Mbah. Heeh, iki pengawale ya loro kuwi. Dadi carane andal-daleme pekatike lek cara kata-kata. Ngono. Dadi sing ngetutne wong loro kuwi, ngono. Di awal utawa anu ngono. Kuwi kulon kuwi kan anak masan to, Mas. Nah, nah, nduk kene biyen iki garung karusak. Ana kayu winong Mas nang kene gedhe kayune winong dienggo nggone manuk cekakak. Iki kayu iki sik gawe masane iki. Iki ana. Ngapunten. Wau kan sanjang rusak nggih. Heeh. Rusak kenapa, Mbah? Rusak piye? Ini makamnya ini. Ya memang kuwi kan rusake gempal kuwi biyen gak ngono, Mas. Ngono. Dadi padha, Mas. Lah saiki dhuwur ngarep iki, Mas. Ya. Iki patahan iki kan dhuwur ngarep to. Lho lek sejatine patahan kaya ngene iki nggone pituwa-pituwa nenek moyang mesti dhuwur mburi. Ngono. Nah iku jalane nang kono kuwi nggone, Mas. Ini bukan batu candi, Mbah, sebetulnya. Utuh batu makam, batu candi gak ngene iki. Nah niki biyen anak cungkupe no, Mas. Lah iki umpak saiki. Umpak. Dadi saiki iki biyen sakmene, Mas. Iki umpak. Iki kan iki umpak. Iki dadi cara saka dikeki omah pendopo, iki nggih umpak. Ngono iki. Lah iki kan anak iki. Iki kan ya anak to, Mas. Nah. Iki. Nah iki kan anak saiki. Nah, sisi iki kan ya enak. Nah, iki kan ya enak loh. Nah, sisi iki lagi. Iki kan umpak iki. Iki umpak. Lah sing iki malah isor kuwi nek isor. Lah sing penting iki lho tinggale dhuwur mburi, ngono lho. Nah, iki cek dhuwur mburi. Lah dhuwur mburi iki lek cara isarahe, Mas. Ngene iki akhire sing wong pengalaman saiki to rusak karena apa? Menungsone rusak. Kudu dhuwur-dhuwuri lebih apik sing wis. Lah saiki ambar rusak sing keri. Ngono lho lek pengen pengalaman kaya ngono kuwi, garek percaya garek ora. Garek ditilai dipandang moto. Kasaping mripat dipandang sesuai keadaane alame menungso ki piye kelakuane. Ngono lho, Mas. Nah iki. Nah iku iki ambles, Mas. Ambles iki biyen dipaculi iki biyen dhuwur ngono ya. Ya saiki ambles. Nah, lah aku kei petunjuk kira-kira karo saka Mbah Imam Pekeh kan dulure papat. Dulure papat sing tuwek dhewe Mojo Agung, Mbah Said Sulaiman, terus Mbah Imam Pekeh. Nah, terus Mbah Kiai Pendet. Terus Rontani iku jenenge Pak Sahid Rontani. Iki dulure papat. Kudu duwe bojo kabeh. Ngono. Wong gak ngerti. Ngono. Lah aku ya wong bodho, Mas. Aku anak sejarah iki nenek moyang sing ngomong. Ngono, nenek moyang sebelumnya anak aku ini nenek moyang cerita ngono kuwi. Wis cukup, paham? Nggih. Tiang-tiang sing mriki biasane wonten hajat napa mawon, Mbah? Nah, lek kene wong kan taune anakku kena musibah. Musibah delalah omong aku besok katene nyekar nang gone Mbah Imam Slamet. Mbah Kiai Pendet karan Mbah Imam Slamet. Lah iki biyen sing gaene rene iki arane iso ngarani Mbah Imam Slamet iku wong kacangan. Wong kacangan guntangan rene. Lah iki karo mae panggang intil-intil. Ngerti panggang intil-intil ora? Pripun niku? Jadi jeroan sak intil-intil kan disunduki dipanggang. Ku karo mae. Nah, insyaallah wong iku lek hormati nenek moyang terus maca surat ikhlas sak kuasane terus ninggali kuwi insyaallah karo Gusti Allah dikabulke segala macem. Paham? Nggih. Nah, Biasane misal di lintu-lintu rezeki barokah saged nggih mriki. ya iku tinggal terserah. Ngono. Tinggal serah wong-wong. Masalah aku termasuk cek piye
aku ditokke mbokku, ya iku wis digawani Islam. Ngono lho. Digawani Islam cembunge syahadat ki mang. Ngono lho. Liyane tinggal terserah, aku gak fanatik ya. Jaluk rezeki tinggal terserah. Jaluk yo apa tinggal terserah wong-wong kuwi ini aku unjukkan junjung derajate Mbah Kyai Pendet. Nah, paham? Nggih. Niki duki kerajaan apa, Mbah? Piye? Duki kerajaan apa? Mataram. Mataram. Bukan Mojopahit, Mataram. Teko Jawa Tengah ki Mataram. Paham? Nggih. Cukup. Nggih, cukup, Mbah. Matur sembah nuwun atas informasi dan waktunya. Sehat selalu, Mbah. Ya alhamdulillah. Assalamualaikum. Moga